Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki desih ki persiapan guys, mau ke pasar. Tapi jek ngenteni Mbah Dok karo tante. Agek bar subuh gletak. Pintu kue saya tak tutup kurung tak ngakno kalau guys. Pakai masker tapi danganan ini gak duwe guys, ngene iki tak kayak opo iki persiapan ya guys, persiapan blonjo dhisik iki arep blonjo kangkung karo ale melanding. Engko ki arep buka bersama, acarane ki arep buka bersama karo keluargane anak-anak guys, karo keluargane Mbah Pomo. Ngono nggih. Persiapan saya ngenteni doe kok urung metu-metu kok ngarep iki sih tak ngetokno motor ya kebok tokno ya montore Pak Suno Mangguri guys gek bar subuh tak tokno motor cek peteng guys iki montore wis disiapno Pak Su wis dipanasi. Arek nunggu doe urung anak metu. Pakai tas guys. Alhamdulillah guys, iki wis tekan pasar. Awas nganu loh, Dok. Anak motor, anu mobil, truk. Nyimpang. Buah naganya rek ngono cilik-cilik. Ini. Anak. Ayo, ngono. Benek 16. Ayo golek anu, Bapak. Kakak Mbak murah. Mboten. 2000. Satu pipis ya? Mboten. Hah? Lah nendi? Ayo nendi? Ini Bapak kangkung main deh. Saya golek kangkung ya, biar nanti kangkung. Nendi?
loro. Sak gendel iki lho 2000 sak. Lah yo. Nek godhonge. Godhonge cemawis ngono kok gak enak. Godhonge cemawis ngono kok. Dari kuwi terang salah. Wayahe, bapak kayak wayahe. Wis ngono tak kei loro 5,5. Lah iki nasi rasane iki. Ya. Alene pinten Mbah sak buntel? Ale 40.000. Padha mawon iki nggih 40.000. Njajal cobi Mbah, buka Mbah. Tak sama. 40.000-an. Nggih. Tunggale sik. Piro yo? Cek Cina kok piro? 40.000 iku bidange. Suweke sama Mbah. Guys, niku cemene 40.000-an. Ngeten nek sak bongkok niki sik uta. Pinten Mbah? Sak bongkok ngoten nggih. Iki nek 2000-an rak 10 wis tak kei ngenyang ngene. 8,5. Piro sampean? Iki tak kei ngenyang, Mbak. Mok 1.500. Nduk Siti. Kae. Nggih. Baru peruangan Mbak, kamar mandi. Weh. Kawani yang Saya gambas. Terus setengah, siji 2.000. Kita bendasnya kena ndang. Kangkung. Jontelan apa? Api. Mana tapi cuma punya. Bukan dari kota emak itu jalan. Nggih, mboten. Makan wae sak kedua iki tasrim pari kabeh. Nggih, kita ini dikumpul Sing ini. separo kan lho. Ora. Guys, alhamdulillah belanjaane sak tas. Sampai aku ki digoleki Mbak Pur para iki ngoetan. Tak ngecek kok Iki ngetan. gawane dompet wae. Iki gak Nganuku ning jero kontakku. Gak. anak selatan. Lah sampean nek sediluk tok lha aku nek belanja karena Bandeng. wis gawakno kuwi ae anu tasku pek. Ya iki gawakno ki. Ya guys pulang ya guys pulang. Ngantek awan ya Allah. Guys, dhisik alhamdulillah nggih. Iki dadi kaya dasar kaya bakul dhisik kaya ning pasar. Wis tak tuku kabeh guys iki mau sing bahan-bahane. Kan iki ceritane iki ngene lho guys. Ibu Taiwan kuwi nggih ngekeki saran buka bersama keluarga Mbah Pomo. Menune kuwi oseng kangkung karo alem landing. Ngono guys, iki dadi rencana ki engko sore buka bersama. Menu simple dan murah, praktis. Nggih, Bu. Monggo, iki sepilkan ya. Dhisik iki nganu, guys.
Apa ki? Enek sing lali apa ora ya iki, Mang? Mbah ya. Iki ki yo celang sledri, engko dienggo gawe bakwan jagung. Jagunge urung teko, guys. Pesen yo Mas iki urung teko. Terus ki lombok ijo, terus tomat, terus iki kangkunge. Kangkunge iki pirang gendel ya, Mang? 5 gendel iki trimo 7.000, guys. Duit iki trimo 7.000 rupiah. Mau 7.000. Terus iki ale ini mau cuma 2.000, tapi tak tawar guys, tak nyang ki entuk. Jadi sak buntele kuwi 2.000, nek telung buntel kan 6.000 ya, sakjane kan 6.000, tapi tak nyang 3 buntel 5.000 kuwi dikekno. Dadine ya ngenyang gandul geret ngono guys. Terus iki pindang, waduh pindangnya Dek cocok anu ya. Pindang salem, golek sing luwih gedhe neh gak enek guys. Eneke pokoke racak sak mini-mini iki kabeh, sak mengetan sak mengulon iki. Eneke ya wis sak mini iki gedene. Terus iki ayam tumbas 1 kilo iki, Mang. Engko kena nggo dumuk-dumukan. Nggih, terus engko lawo iki ya enek bakwan jagung, enek pindang, enek ayam ngono ya guys. Engko rencana terus karo gawe es buah, gawe bubur jenang pati gerut. Wis ngono wis buka ya guys, wis buka bersama. Jadi buka bersama nek bareng-bareng ya mamopo ae iki seger ngono guys. Ning pasar iki gak iso nyepil sing ngono kae lho, piye ngono gak enek sing nyuting guys marai. Lah kak Mbak Pur ya wis empuh mbek Badok wis pisah dhewe-dhewe wis do golek nganune dhewe-dhewe peralatane apa ngono. Dadi dese iki ngempit ngindit kamera sing tas sing dompet. Pokoke wis ngono kae. Gak iso fokus ning nyuting. Tur yo enek bapak-bapak iki yo bakul. Bakul apa ya iki pewangi ning dhuwur ngono lho, gendol-gendolno ngono ki lho. Oleh sing kaya pewangi ruangan ngono kuwi lho. Aku wis dicedhaki ya karo Mbak Pur ki. Mbak, nganu pengharum ruangan ngono. Tak teko iki sijine 10.000. Sing Mbak Pur, alah wis ora usah ngurusi ngono kuwi. Ya aku ki ngono, sing dituju kan ora kuwi yo. Sing Mbak Pur, mboten Pak. Kanu cara beda merek ngono kok tang ambune gak kaya sing tak tuku anu bauke harume kuwi lho. Mereke kan beda ngono. Walah, yo guys ngono kan roh aku syuting iki. Ndek iki apa sih Dik? Wayahe ngono iki sampe dhisik mantuk iki jek ditutno ae. Isek cara ngono ki seneng ngono lho guys, ndek disyuting iki seneng. Lah basa dhisik iki sing Mbak Pur karo doke iki wis sampe mantuk kuwi goleki dhisik. Golek sampai tekan etan ya aku digoleki nganggo montor guys kuwi nganggo montor Mbak Pur. Ya Allah yo golekan kok angel kok mbol aku dijemput nganggo montor. Lah sing pake kuwi yo ngono. Iki wis dhisik wis gak syuting wis aku wis goncek motore Mbak Pur iki. Wayahe tak sauri guys. Nggih Pak, wayahe mantuk aku. Ndek, nggih engko tak golek yo mampu malah ngene Bapak. Kuwi digoleki omahku jere. Kuwi paling ngerti TikTok-e Mas Kalimantan iki lho. Lho bakulan kok wayahe ngono terus ndalen terus saiki. Lah aku yo eling lah kok TikTok-e anake itu diterokno ae. TikTok-e Mas Arif iki wayahe ngono kuwi ae. Wis gak iso fokus guys ning pasar iki kudune iki enek sing tukang syuting, enek sing lah temandang malah Badok. Dok, kowe kan goncek tante, aku ngono ku aku syutingno ya, lah tak kon dadi kameramen kok mburi, guys. Lah kok nutul gak iso, mateni gak iso, lha iki. Wong loro tekan tante ki padha iki. Laren do muandhek ning dalan, lah sing aku ya bablas ae ya. Walah, bangetan aku. Nyuting terus sak menit ora enak iki lho. Muandhek dikon mateni wong ning pom. Iki piye carane nek mateni iki gambarku cek ketok ae. Walah banget tenang ngono. Dia tukang syuting bawa. Walah. Guys, iki dhisik iki tak
apa nyuci wae iki, tak umbahane engko kangkunge tak peteti. Terus persiapan iki, guys. Iki pindang iki di seseti ngono kok. Wis mulai kok karo ngetengi jagung. Jagung nom, guys, ku di bakwan. Iki guys, iki dhisik iki agek balik tumbas jagung ning gone Yung Asih. Jagung nom, guys. Iki tapi jagung putih, ora jagung kuning. Iki mau dhisik tumbas 30 biji. Telung jinah, guys. 10 bijine iki regane 6.000. Lah iki mang 30, dhuwit iki cuma 18.000. Murah meriah, guys. Ora enek 20.000 entuk sakmene kae. Jagunge 30 biji ijek diimboi 7, jek diimboi 7 biji, guys. Alhamdulillah, matur suwun karo Yung Asih karo Pak Detris. Wis diparingi rezeki meskipun tumbas tapi kan diimboi, guys, diimboi 7. Wis meh sejinah dhewe nggih. Iki engko tak oceki. Sing sitoke engko digodhog, sing sijine digawe bakwan jagung. Loh, jagung putih, guys, isine mentes kok ngene. Meskipun iki cilik tapi mentes. Tak ocekane ya, guys. Kena tinggo cemilan go sore, godhog kopi rong ngono go. Digodhog terus sitoke digawe lawuh. Ki mang terus apa godhong telo sapah ki apik-apik ngono. Mbah Ji kan apa ngarit tapi dikekno wedhus, guys. Lah aku tak tekoki, lho Mbah, godhong telo sapah ki apik dene wedhus, Mbah. Iya, lah sing nom tak jupukane yo, Mbah. Loh, nek mbok jupuki, nek ape mbok masak, kapung urung tak weno wedhus. Ngono, guys. Terus tak jupuki tenan, alhamdulillah entuk sakmene iki mau. Tak godhog dadi sak kepel, tak taruh ning kulkas. Sesuk-sesuk kena disanteni, dienggo menu sesuk-sesuke yo, guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek gelem metu ne rezeki iki ra kurang, guys. Mbuh sayuran, mbuh apa iki mang njaluk godhong salam karo Mbah Kapu. Njaluk godhong salam, njaluk godhong jeruk. Engko dienggo ngukep iwak karo nggo ngoseng kangkung. Yes, yang ngene iki yo, guys, tak kocakane. Lah iki dinda sing bagian buahe, guys. Buah naga, terus blewah, terus ager-ager ngisor dhewe meng. Ager-ager warna putih. Terus iki karo dicampur Aja putih abu, bening. bening, nggih, bening. Terus iki apa, Dek? Mutiara. Iki engko digawe apa, Dek? Langsung gak kena usah. Buah. Piye? Nek ngarane apa kuwi? Es buah. Nggih, langsung campur lah gak apa-apa. Kok karek ngewe susu karo sirup. Sirup iki Mbak Ana arep blender jagung arep nggih pelas, guys. Gawe pelas. Gak Gak. Makanya ketakan enggak tahu apa sih. Iki Mbak Ana. Kae pindangku tak entung-entung iki wis mateng. Yo, menyala. Pindang wis tak buak irine, ndase wis tak buaki kabeh. Karek mangan. Iki klopone kok dienggo gawe apa kuwi? Pati gerut. Terus iki jagunge, guys, wis mateng. Iya. Oh, jagung godhoge ya wis mateng. Karek ngoseng kangkung karo masak sego. Karo goreng ayam. Iki kangkung karo ale. Ya ayame wis bar tak godhog, arek goreng. Ayo Mbak Ana iki ape nyoper gak iso kowe. Iki proses gawe bakwan jagung, guys. Nah, wis untuk sak gorengan kae Mbak Ana. Iki tak kei daun bawang kok ngene iki. Mbak Ana nggae bumbu kangkung.
Kayak ngecek berambang bawang. Kalah yoye kayak mbayani kok. Lah nek gak ganggu wong masak ngono. Tak boleh ning dileh parake wong iki. Mbak anak proses goreng apa? Ngoseng kangkung kok goreng sampean. Gak lombok brambang bawang isih ya? Sing mbok iris kuwi ya? Irisane dhisik. Iya ya, engko sambele rontok mburi nek kuwi wis ngalum ngono. Kok brambangnya agak garing. Ya, kuwi diplungno sik. Wis lombok brambang bawang, kei laos, kei salam. Cek diulekno bumbu kae guys, sak chopper. Cuma tak kon jupuk chopere ngene Mas Kalimantan lho nguleki jagung sak ngono kae. Alah. Rontok males. Iki wajan iki nganggo wajan sing pol gede. Dadi engko ngorenge iki enak. Sing pol besar, kae sing karek tanggung-tanggung sak ngono-ngono. Piye ya? Di oseng-oseng. Terus iki pelase. Loh, menyala sak baskom. Oh, digedi ben marem kok. Mam. Sik sekarang sak gorengan iki ya pelase. Gendine iki cilik ae. Wajan iki pol paling pol panas kok. Panas. Geni Awet cilik panas iki. Royko aja lalu lho. Mau terus karek goreng ayam iki tok, guys. Wis dadi. Mandore. Tak guyoni guys gimang lah ya wetenge kok gentalit kok ngene ya sing wong lanang. Oh itu kok ngendayor kok ngene mbok ijol, weteng kuwi gawa, weteng tak gawane aku ngono kok malah saurane iki piye, guys? Wong wedok duwe kandungan, wong lanang kan duwe kandungan. Kandungan bayi kuwi. Itu ku guyu iki aku. Oh lanang wetenge malah gentralit brangki. So sing wong wedok kok malah ndayor kaya lah ngono. Royko niku aja lali lho. Cara-carasane ya guys, udah poso. Poso ya wis mbah lah pokoke. Ya, Aku masak bendino kuwi ya kurang asin. Iki nyambel terong kuwi ya kurang asin. Kane tambah minyak. Kok gendel lah ngono. Nek iki langsung panas. Iya. Kangkung sik iki. Iki diben ngono sik, kenalem sik. Wis, ben sak ngono ya guys, mbok dilanjut neh. Nek wajane gede ngono Kak, terus ngoreng-ngoreng lobru, enak. Ora cepet. Ayo. Apa gorengnya mesti kutah. Timplong no. Aku nang anak wat. Latihan ngeblok, pindah barangnya tak kon latihan. Boleh kandang banget sini. Saya kagongnya bisa meduk-meduk kono. Oh iya, di paringi saori. Anu, kok nek wis sampe mateng, saori karunan minyak wijen. Oh, Minyak wijen. minyak wijen. Ini botol bener. Kok nek wis sampe mateng ae.
Iki kayake kangkungnya nduk tuwek apa piye? Oh, wasire iki untung iki tak tapi esuk mang. Golek kangkung sing memes ya aku wasire lah ning Ke pasar. kan enek sing kaku yo enek, enek sing lemes enek. Kita kangkung desa mah kaku. Kangkung sak wajan mateng yo arek sakmene yo, Guys. Timpes. Aline urung lho, Dok, aku lali. Iki urung atos gak apa-apa dimrongno. Gak apa-apa. Urung atos. Isih atos. Dadane iku lho. Kok apa-apa iki? Enggak apa-apa, mos wis mah. Oke. Diparingi ale. Sing penting wis salum mulai. Ora usah medhok-medhok tenan. Aku Campur. anak, Campur. untuk buka banyu sithik-sithik ngono lah. Wis Wis rada medhokno. gak wae itu. Pikir ndok bongel sodele. Sotele nek dikumalik ki angel lek terene. Kurang tipis ngono. Iki kok mateng dhewe 4:30, saiki 4:30 dengan karo sakse. Wis mateng sik ya, Guys. Gagange sik ora apa-apa iki. Ini kurang gede ya. Kurang gede gini ku. Kudu nek kobong. Kami cilik nang Dilekno. Iki ki wajane panase tahan lama.